ana motor kehilangan kontak kowe kabisa kepriye kowe bisa motor apa? Motor mabur. Kirana berita kontak dean ora kontak. Ngerti nyong kontak ka. Kontake cuman trail. Kontak-kontak digal ngawi ilang-ilang ngen di penumpange priye? Ya jare mati kapan wong suwida. Apaan kelan kontak ya penumpangnya ya mudun ngora kena starter. Lah mengkonten piye kowe? Kontak dia, kontak. Waya kontak. Waya mudun kowe. Kontak ora bisa nggo ngontek. Dadine nggo digal laut murahan. Ora kontak ora. Kano. Ya wis mung nyatane wong goblok. Kontak lah primen. Ya remo enggak motor kontake santai laken. Nyora kelahan kontak kowe. Ya motor itu kontake santai nang istirahat. Ban yang motor mabur kelahan kontak. Kontak karo kontak iki beda. Mabur ya kontak kan. Kano worong. Maksudnya kayak kontak hilang aja, Pak? Iya, kontak hilang. Kontak, dia ada kontak. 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 Kau bayi ngiri kok ini berita, Mbok. Orang kontak. Kontak kayak gue, kan? Kontak karo kontak ini beda. Mabur, hilang terus. Kira jari 2000 kaki ya, Bang, ngomongi. Kontak-kontak. Ilang kontak ya gini yang juru motor mabur ya orang ilang pirang ewu kaki ya ulah kebimen gigala ya yang juru motor mabur ya karena dari kontak itu disibal itu yang air tanah kumpuk angel kong salah, salah denger kong ngurungin yang berita wartawan nanti gue banah kontak karo kontak ini beda. Nah, yang ngurungune kaya kuwe kan. Ora ana kontake gigala ya nang jero motor mabur. Ya debate kontak ora ilang pirang ewu kaki ora.